wabarakatuh. Sugeng enjing ingkang kinurmatan Bapak Kepala SMA Negeri Setunggal Panggul, Bapak Ibu Guru saha staf karyawan SMA Negeri Setunggal Panggul, Bapak Ibu wali murid kelas 12 ingkang kula hormati ugi, boten kesupen para raka kelas 12 ingkang tansah kula tresnani. Sumangga langkung rumiyin kula dherekaken ngaturaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring mapinten-pinten kanikmatan dumateng kula panjenengan sedaya. Katitik ing kalunggahan menika panjenengan lan kula keparingaken kempal manunggal kanthi karaharjan kalis ing sambekala wonten adicara wasana warsa kelas 12 SMA Negeri Setunggal Panggul. Boten kesupen sholawat saha salam tansah kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula tenggo-tenggo syafaatipun wonten ing yaumul qiyamah. Para rawuh ingkang kula hormati, wonten ing kalodhangan menika kula minangka sesulih saking para kadang OSIS SMA Negeri Setunggal Panggul badhe ngaturaken ingkang sepisan inggih menika ngaturaken wilujeng dumateng raka kelas 12 ingkang sampun lulus saking pawiyatan menika kanthi biji ingkang sae. Ingkang angka kalih wonten mriki kula minangka wakil saking para kadang OSIS ngaturaken nyuwun pangapunten dumateng raka kelas 12. Mbok bilih sadurungipun sesrawungan kaliyan panjenengan sedaya kula sekanca gadah kalepatan ingkang dipun sengaja utawi boten dipun sengaja. Salajengipun para raka kelas 12 wonten ing ngriki kula namung saged ngaturaken dedonga mugi-mugi raka 12 saged nglakonaken pasinaon wonten ing pawiyatan ingkang langkung inggil. Namung semeten ingkang saged kula aturaken wonten ing kalodhangan menika. Mugi-mugi adicara menika saged kalempahan kanthi lancar. Cekap semanten atur kawula minangka sulih saking para kadang OSIS SMA Negeri Setunggal Panggul. Mbok bilih kathah kalepatan kula ngaturaken Syekh Agunging Samudra Pangaksami. Matur nuwun awit kawigatosanipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.